Nggih, wilujeng dalu Om Rudi. Oke, wilujeng dalu Cahayu Lintang Kairo. Nggih. Karo Lintang Joko Belek ya kowe wae. Ilang lintange karo Jokone garek beleke. Beleke tae wi. Wah, jan rumah aku piye kabare, Nduk? Alhamdulillah sehat. Wah. Panjenengan dos pundi dangu mboten kepanggih? Alhamdulillah pendongamu aku ya seger waras. Alhamdulillah. Apik-apik wae. Fine saja. Fine saja. Iki piye? Sampean piye? Kabarmu piye, Wah? Aku ya padha karo. Kapan loromu kapan? Apa? Kapan loromu kapan? Ora. Loro apa? Hah? Loro Loro apa? Setrup. Apa amin? Lho setrup iki nek dikai es karo kei banyu akhirnya dadi minuman sing seger lho. Wah, kowe kulino disedot. Iya. Oh, kulino disedot to. Aku kan yo kancane. Ora lho. Rumah saku kowe iki Lintang Kairo. Lintang Kairo, Iki sik Biang. sekolah lho, Wah. Iki suatu seniman muda sing berbakat iki kaya Lintang iki. Alhamdulillah. Biyen melu aku sik cuwilik Lah nggih, ngene lho. sak benik tek Lah niku ya, lho. bareng saiki aku omongan dua anak kowe lho. Jauh men wisan. Waduh. SMA nggih. SMA kelas 1. 1. Lah nyang apa ora kelas 2? Lah, wancine kelas 1 iki? Oh, wancine kelas 1. Nggih. Tapi sok pengen kelas 2 to? Nggih pengen no. Oh, tak kira kelas 1 terus lawase aja. Bocah ayu jantenan. Kaya anakmu ya, Wah? Hah? Kaya anakmu wedok kae ya. Anakku wedok. Wah, alhamdulillah loh. Nyang apa? Piye? Saiki wis meteng. Kelas Ora piro? pareng ngono. Kelas piro anakmu Kelas itu? piro? Kelas 3 SD lho, Bos. Kuwi termasuk Kelas anu lho. SD kok wis meteng iki piye to? Termasuk rekor muri lho. Rekor Ngur. oso muri-muri putih ya, Dek. Mas aku. Wonge ayu. Jane niteni wong ayu iki gampang. Tekan ndi? Didelok carane numpak sepeda kuwi. Piye? Oh. Piye to? Nggih no. Lah, kok Carane iso? niteni wong ayu iki gampang, pokoke didelok carane numpak pedah iki lho. Numpak pedah kok wong ayu hubungane apa kuwi? Numpak pedah, pamane numpak pedah kok pupune dempet ngeten iki. Heeh. Berarti Nah, niku tipe cewek yang sensitif. sensitif. Oh. Lah lek Wah, sing ngono. begagah. Rodok buka titik Buka ini. titik. Kuwi tipe wanita yang relatif. Relatif. Maksudnya rela diintip, maksudnya ngono. Lek pedah ora ditumpaki mek dituntun to? Lah dituntun kuwi berarti golongane maling. Kaya anakmu kuwi. Modelmu sejene lek pamane wong wedok iki numpak pedah kok mbegagah ombo. Ah. Lah aku langsung nyanyi no glowo. Piye? Terus Di sana tempat lahir beta. Ya ngono kuwi. weh, bocah iki urung ngerti wah. Iki Ya, sik iya. cara ya wis ding, ya wis wis Impun gede. lah kaya ngene wis enek sing lirak-lirik kok Enek ngene. Mas sing nyanyine lek ndi ngene. Heeh. Lihat kebunku. Lu. Kuwi yo langsung lo glowo golek pacul. Ora Ora cepet. Wayahe Mas. Mbak Bati. Dalem nika sowan Mbah Haji Kamto. Mbak Haji Nduk. Kamto wong Nggih. ayu. Wong penyan yo nate Alhamdulillah. timbalan to biyen. Dalam Nate sowan Mbah Haji Kamto Sing nalika menika. sik TK ya awakmu rene. Ya ora to wis. Mila to gede. kok kula supe to. Waduh, Aku ya lah iya. iki. Oh, sanom. Sugeng dalu Mbah Heeh. Kamto. Sukses Nggih, selalu. mugi-mugi Mbah Kamto pinaringan panjang yuswa. Amin, Pinaringan alhamdulillah. rezeki ingkang barokah. Amin. Lan saged nanggap malih nggih, Mbah. Wah, lha iki lho donga sing paling becik iki kari dhewe iki aku kudu Sampeyan- amin, aku kudu Ah, ngono. ngejak aku tapi. Oh iya no mesti Iya. no. kowe. Sampeyan wis dengane bareng. Jenengan sampun mendoakan. Loh, Mbah aku Kamto. munggah langsung tak doakan ya tak condro langsung seperti rupiah. Rupa ganteng menawan pantang menyerah. Alhamdulillah beliaunya tetap jadi DPRD. Loh, kaya ngono kuwi. Kowe buat Amin. warga masyarakat atur panglipur, kowe bengi iki arep ngaturke apa? Nek sinden-sindenmu kan wis nembang. Heeh, iki ana Lintang Kairo engko dilungkas ya ngetokke tembang. Kowe arep ngewahi apa karo penonton? Kowe apa to Bos wong kene melok sampean kok sangoe ra gablek kok ngekeki penonton apa Lho, to? kowe iki lho karo penonton sowan ana ing Patian Rawa kuwi arep nyuguhi apa? Nyuguhi- Arep nyaosi apa? Nyugi apa kene langsung mlebu pawon malah golek jalukan kok. Piye? Ora. Kowe iki kanggo masyarakat arep nyangoni apa ngono lho? Nyangoni piye? Kene wayahe malah disangoni kok. Tegese sampean arep ngaturke napa ngoten Nah. lho, Mas. Ya ngaturke lelibur ngene iki lewat Pak Dalang, Mas Rudi Gareng. Berarti aku mau anggap dalan mau liwati terus. Nah, Kowe punyam karo aku kowe. Dalang. Iki rada sudah rungon ya an iki. Lah mau liwati kuwi predalan to sing diliwati iki. Mau senes niku jenengan dalang, ngudal piwulang maksudnya ngoten lho. Oh, ngono. Senes dalan. Rayunen iki nek kowe pancen ngaku kaya Arjuna. Nang iso apa ora ngrayu? Nggih. Nah, ngangge tembang. Deminir Mas. Iki glowo iki Deminer. glowo iki ora umum lho nduk iki. Pripun? Tenan. Pripun? Suarane apik.
tekno lek nyuarani tangga bae. Tenan kok. Langsung semaput kabeh. Aku iki siji. Rekor muri raja rasan-rasan ya aku iki. Wong lanang kok kan cangkem. Ketua. Cangkemku tak titip-titipne. Lah sing digawa sing kibot iki cangkeme sapa andine ya. Lah cetha. Yen weruh kubu, Lho. aja dijagal. Yen ero cah ayu sing obah ngisore udel. Maksudku sikilku langsung koplok. Oh, koplok. Oh, koplok. Jarine ketan, jebule telo, rapi sepisan kok kleru anake buta. Oh, tak kira anake tangga. Cahayane wulan rajang pucuking cemara. Ya. Enak-enak pacaran tak rangkul kleru mara tuwa. Kontrutus. Banyu bengawan sinorot cahayane wulan. Enak-enak pacaran raiku dislendak jaran. Lah iki jarane. Kok jarane kuwi? Ngisor wit telo. Heeh. Kok ana jangkrik. Jangkrik. Turu ning jaba raiku didilat kirek. Sepurane lho Mas. Nggih. Muni bocah kok ya pas to kowe cara didilati kok pantes to. Pantes ya. Jero kurungan. Heeh. Ana kutute. Terus Jero kurungan ana kutute. Terus Bapak Kanto mboten sarungan. Terus Sing ketok manukku dhewe. Ora pareng, Mas. kowe rawani kowe. Ya Mboten pantun kula nggih. Tapi atur panglipur buat warga ngriki napa nduk? Apa, Dik? Menika wonten pamundutan Padang Kuning. Lho. Mirose Bapak kantor badhe nyawer. Oh ngaten. Lho. Pak Haji Kamto. Sanes, sinten wau? Oh. Sinten? Eh? Oh, Bapak Kamto nggih leres-leres. Iya, tenang ae. Ngapunten, Pak. Nggih. Yakin glowo bar petuk lintang Kairo bojone mesti dipateni sesuk. Lah bojoku. Tapi kowe nyawang iki kaya gambar nyawang bojomu jan kaya baduak kok ya. Lah ya sorry ya. Masalah aku petuk ngene Agus Kipot to ndek ngene lho. Sampeyan wae bojone glowo mriko. Alah. Nggih Mas Rudi. Lho. Lah kok wengi bojoku nggugah aku. Nyapa? Piye? Nyapa mah aku ngono. Lho. Mah. Nyeloki mah. Lho. Bojomu jenenge sapa ta? Bojoku asli Sri Hatun Tukimah. Oh. Jam 1 tangi. Mas deloken nyapa? Cedok salaman tok Mas Rudi langsung WA aku. Kayak ngono. Masa bojomu omong kowe? Omong kowe? Nggih ngoten. Panjen tak omongi ku omongan nek aku WA sampean. Maksude glowo ki ben darah tinggi ben puyeng terus kowe engko mlayu karo aku lari-lari. Maksude ngono lho. Lari pagi. Olahraga. Lari pagi. Kayak ngene iki lho. Bawa ya, Nduk. Nggih. Bawa ya, Dik. Najan wujude mung peksi. Peksi niku napa, Nduk? Peksi apa? Manuk iki tegese apa? Ora ro to? Oh, hewan. Manuk ki aja ngeman karo barang sing mlenuk. Wah, maksudnya ngono. Contohe. Bakpo, Oh, Bapak. gethuk. Lan liya-liyane ngono kuwi. Kowe asine Ya, mau wis. asine mau enggokne kuwi. Nggih. Manuk, peksi niku manuk. Nah, nggih. Peksi itu burung. Oh, burung. Sebutkan 3 macam burung beserta bunyinya. Apa iki angel iki? Iki Sat siji. apa? Apa? Lah awakmu Sampean ki lho. Sampeyan niku lho sing Lah glowo kulino nyolong ning pasar manuk. Aku biasa tulen manuk. Pencinta manuk. Lho Ya sinden disebutkan. kabeh iki kabeh gampang tak kei manuk. Oh iya. Sampeyan ngerti manuk jenise apa Sebutno 3 Nduk. Jajal siji. Nah, apa? Sak ruwe sampean. Ayo. Apa? Elang. Lang. Lang, suarane piye? Ora ro. Piye? Piye? Suarane Wah, iki lho manuke ya iki lho manuke. Kuwi lho. Apa neh? Terus Anjir, matur suwun alhamdulillah. Saking Bapak Mbah Kamto. Matur suwun nuwun Mbah Kamto. Ayo glowo aja diwehi Nduk. Wes. Nggih, Mbah, kula pripun, Mbah? Oh, kula mriki kan mendhet ya, Mbah. Oke, siap. Potonganmu. Lah iki telah. Mas kon Ngene-ngene. kowe kon jimuk gombalan burike kon ngumbah. Lah wingi seminggu sakderenge Mbah Kapito langsung telepon kula lho, Mas. Lho, masa Nggih, alhamdulillah gadah nomor kula kan. telepon kowe? Halo, Iya iki. suarane. Suarane. Terus Kula pas fitness. Kula pas fitness. Loh, apa? fitness.
Pat fitness. Potonganmu kok Lho demi kesehatan. Sing gedhi iki kudune lengene lho. Lah kula kleru. Kok malah gedhi wetenge piye? Lah ya iki pancen yo kemajuan saiki ngono. Lekas fitness angkat-angkat kok HP muni. Lah sapa iki ganggu? Lambemu kok gemes ta kok Mas? Piye jari? Lambemu lho, ndang balen. Ora mung awakmu tok. Balenanane. Sing melodi sing ngendang bareng aku anger. Ngono sesuk ya WA. Aku nempel lambemu titik ngono. Kok modelmu kok ora duwe gendaan kowe iki. Akhire sing telepon sapa? Sing telepon alhamdulillah Bapak Haji Kamto. Piye? Pripun? Assalamualaikum Bapak Haji. Kula wah, iki anak buah Mas Budi Gareng. Nggih, leres tanggal 2 aja lali lho. Siap, Bos. Kula niki alhamdulillah muni siap, Bos, langsung 300.000 transfer. Langsung transfer 300.000. Kowe duwe rekening lho. Lho, rezeki lho rekening Oh kula iya sing anu duwe sing kok nggih utang ta. Modele tenan mikir kuwi tanpa duwe rekening utang-utang bareng ora bas 300.000. 300.000. Terus Iki kok mbuh paling serane apa-apa iki kok. Oh berarti wis dilunasi, Mas. Nah, ayo mikir kuwi tok. Ora cetha. Yo bawa lho. Monggo, iwak cucut lanjut. Lekas kok lanjut. Nino. Nadyan wujud temong peksi. Najan wujude mung peksi. Najan wujude mung peksi. Jenengane kok ngene. Gawe mareming atiku suaramu penak wong ayu. Sampeyan ngedeg-edegi Mbak Susi lho. Kok Susi? Ora. Mari Jaipong ya. Pangapunten, Mbak. Pangapunten aku ora sengaja kok. Ya. Lah ngene iki lho. Mbak Mary padahal roh glowo sik pisani lho, tak sawang ngedek kok ngene-ngene lho. Ora dek tak takoni nyapa Mbak kok ngene klilipen Mas Rudi lah kok ngono. Agawe tak. Agawe taline. Pangapunten ya, Mbak. Aku ora sengaja. Aku sungkan arep Mbak Mary tutupane lah ndas. Apa, Mas? Wah, kaya ngono ki lho. Modele apa to iki? Iki piro ya ora. Aku sungkan karo iki lho kaget. Jenengane napa to, Om? Aku bengok Mbak Mary mencolot, ngono aku kaget, aku sungkan. Aku Mbak Mary mencolot terus tak tamani aku melok geblak. Aku Ngono ki lho. oke, pas suarane apik ya. Suarane apik, bocah ayu. Kowe demen. Nyapa? Ambune wangi, Bos. Mosok Sinden-sinden ngene lho ambune mesti wangi kabeh. Mbak Mary ya wangi. Mbak Putri ya wangi. Li ya wangi. Lita kok li kok. Wah. Happy metal ya wangi. Lah yo happy. Apik. Wah, wangi. Ya Allah wangi kabeh, Mas. Delok Sing ambumu, sampean. Mas. Kok ambure mason tuh, Mas? Remason pancen aku wetek ruduk senep iki Mang. Sik wah, mosok remason wah. Remason jenengan copi to. Tak sawamluk ndasmu. Delok ambune tak ambune. Pancen resikone tuwek mangane ngopros kabel. Kowe hati-hati lho, Wah. Kowe mambu lemah lho, Wah. Masa to? Delok sampean. Mambu apa? Padha sampean yo lemah. Awake besok ning kono tetep berdua ya, Bos. Ora, maksudnya awake dhewe golek lemah, tuku, tinggi bangun omah. Ayo, sok ning kono awake dhewe ngedek grup ya, Bos ya. Aku ora kesusu, kowe sing dhisik disika. Lah, Ora apa-apa, ngaku wonge santai kok woles kok aku. Kowe sak kesusu ya. lah glowo ya Wis ora iso. disika lek kesusu. Glowo ora iso mati lho, Bos. Kabeh wong urip iso mati. Lek glowo ora iso. Nyang apa kok ora iso? Surat kematianku ketelesut. Lurahmu kan kancaku. Kuwi to? Sesuk takon goleki. Kowe omahmu Demangan to, sesuk takon goleki. Mangan kidul kali aku. Monggo, Nduk, Lin. Monggo. Lin. Pak Marga, lah sumangga. Mangga, kok gak semangat to, Mas? Lha Yang apa? semangat. Pak Marga, lah sumangga. Kok medeni? Medeni malah. Ajene Lintang ki roh glowo gila ajene. Eleh. Nemen, Pak, kula niku. Kok Pak. enek to wong kaya komodo ngene iki. Nyapa aku kudu komodo. Nyambe. Neno. Yo. Di Mas, baksone Mas. Halo Suketana apa? manis toremra Strisik barang. ati Gagal
gagah to, cah lanang kok. Sikile dhuwur. Kok kaya apa nek? Apa-apa mesti mau Paida. Paido. mirip sing ning simpenan kuwi lho, Mas. Lho kuwi ya. Wis ora apa-apa. Simpenan iki ya, alas to. Oh. Nggih. Kulino mlebu alas. Alas sing gene kewan gelantungan niku lho. Lho lha ya sampean kulino Nah, rono. mirip jan. Lah kuwi aku sing jaga kono ya aku iki. Wah layak. Tenan. Ngono ta. Waselinggan kula lana golek isi podang jenar Nino menengo toyong yung suarane lintang ki apik kaya. Iba bunga ing atiku Terus nyanding bisa dadi suarane apik. Tombo Panjen wong kene. Anggrek tenan. Kok misuh ki lho. Walek lho. Lah nyang apa? Wah sedat-sedat ki mung kowe ta. Rong sedutan apik. Lah kok telung sedutan panas. Baru sing lah kowe iki wowone mulakno. Kowe iki mensyukurana duwemu rokok ya rokokan dhewe kok bersyukur, ngrokok Mas. nek kancane kaya. Rokoke bose Ji Samsu. Maksude Jiwaku sampai surga lho. Nah rokokmu apa Mas? Surya dheke. Suryano. Apa Apa artine? wi? Suka uraan tapi dapat dipercaya. Ampun. Aja ngenyek glowo. Pengrawit ke rokoke bentul. Bentul saben-saben ditutul. Lho. Mung ditutul-tutul netok ora diakep golek entek dhewe. Apa kuwi? Ya kuwi bentul kuwi mau. Rokoke sing ibad kuwi wis milak. Wis milak wanita itu semua milik laki-laki. Wo, layak Entah sapa? itu sing cantik, sing elek kabeh suatu saat mendapatkan jodoh. Tenang ae bolo. Layak sok-sok kok seneng nyenengi wong akeh. Lah tenan lho mulakno awakmu Wis aja ngono milak. kuwi. Upamane rokoke sing ngendangke cerutu. Cerutu. Lek wis mak cerut mesti metu. Kuwi rokok apa kuwi? Ya cerutu Cerutu. kuwi mau. Maksudnya cerut iku lah pas pipis Mesti lah sing metu. metu kebule dul. Cerut dul dul dul. Cerut dul dul dul. Esok tuku lengo diwadahi botol Ala kunci dul. kunci rusak dikuwak ning dhuwur kali Ala pelem dul. pelem podang kecuting ngungkuli jero Ala tumo dul. cuma suwal gremat-gremet ning pucuke rambut Ala jempol dul. jempol sikil total adil kaya iwak Ala iwak itek dul. citik lemu digoreng nganti kemripik Ala tempat dul. tempat tidur kanggo sare Kanjeng Soleh Ala celana dul. hop lemu Lah mancing-mancing kok sampean ya. kene karo ngeling-eling kok cari Aku yo iya. rumah aku lah kok ngriseni lho kowe mestian rumah nek wong cengkir kencenge pikir Kencenge pikir ngono malah kedip-kedip. esuk awan Yo, kodang, kodang. mawes ora Krasan kaluyuran anggole isih ngata sayang lintang kairo mubeng miterangkan konggole para krasa esok awan nganti bengi man yen nganti liya kang nyayang
Matur Mbak Haji Kamto. Terima kasih Mbak. Juga Pak Lurah. Kekencangan taridik saka katuan Sarawi ngoceh dheweke ngale pencoan Ilakai tak suwun baajeniti Podang kuning Agawe pikir aku koming Selere tirang tak sawang katana manise Iba bunga yen katanya dengan selirane Arep bakal atiku keki wong liyan Loh Yen si podang andudut ati keprana Ayo Naramanda atiku tanah saya Datra Nasranani Sonapi Cakra Budaya Indonesia lo ini. yo Cakra Budaya Lita Kairun. Oe nade. Bapak Haji Kamto sukses Warga masyarakat mapan wonten ing Nganjuk wah. Salam budaya, salam metal Jawa. Lintang Kairo wah. Lintang Kairo deh. Ayo John. Omah wis ora krasan Uyuran anggole ising atas saya Yo Mubeng miterang kan aku ngole Ora krasa iso alam nanti tak sawang mencoe ngepang kekancanan tarine saka katuan sarwi ngoceh Bapak tumpak. Ya. no John. ora agawe pikir aku irang tak sawang katana manise iba bunga yen katonya dengan Oke nak John. Ayo John. ora bakal atiku kembang liyan andutut ati Kepranan wah. Kepranan bos. Naramanda atiku tanah Saya. saya Sikat John. Bud. Wah, iki mau apa? Podang kuning. Podang kucing. Coba nduk Lintang mumpung dalu menika sowan Nganjuk lugunipun sowan Bapak Haji Kamto wonten Ndoyo Tirta Winangun utawa wewengkon Patian Rawa. Patian Rawa Nganjuk. Dalam rangka tasakuran cobis pisan malih wong bintang tamu ki aja nganti ora ditanjakke wae. Nggih betul. Ora kaya gawa-gawa iki lak dalang to ki mbiyen. Dualang bintang. Dalang sampeyan iki Mas. Bintang tamu ki karo gawa malah kon mulih. Lah iya. Jan rumah saku dhek luwung ngangge kanca-kanca liyane lho. Bintang tamu ki ya kudu diutamake. Kudu diutamakan. Jenenge tamu adalah Raja. Raja. Oh ngono. Coba nembang pisan malih manut panjenengan buat dulur-dulur Nganjuk ngriki.
pandemen sutresna budaya. Apa niki campursari napa? Oh bebas mawon, manut panjenengan. Panjenengan basike sinden lho jane. Oh, nggih. Dadi lek nembang campursari kanggoku ya masuk lah. Masuk, samuk lah. Oleh. Oleh. Samuk piye to, Mas? Masuk. Masuk maksudnya ngono lho. Oh. Nggih. Sutres langsung kayak Manut panjenengan Lestari boleh. Lestari Terus Widodo. apa? Pindo kayak ya oleh. Lamunan. Oh Manut iya. panjenengan lagu kekinian. Jadi nek Lah, lho apa sing tak kon kamu- nembang ini mengko tembange Aku pikir kok. Mas aku. Ya. Lestari nggih mboten napa-napa. Oke. Ya wah mumpung kowe teko rasa disiarke. Siarne. Nanti kalau you Lestari dikompleti nganggo musike ben ketok gayeng dikolaborasi karo gamelane buat warga masyarakat Nganjuk. Lestari. dados Sakra Budaya Indonesia lo iki. Monggo. Ki. Tenang Pak B, engko tuwek-tuwekan Pak B. Oh. Awake dhewe sik enom. Oh. Sakra Budaya Indonesia. Lita. Mega. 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 Jok. Banget manis Lestari, Sakra Budaya Sik Indonesia. gembira. Alerap-lerap ordanyune segara. Bos nana banyu pingala. Kowe sore witing kelopo. Suwoke tak bagus. Dene terima kasih. Pokok nek tak angkat tembang kok sajake kanggo spot cukup sekali. Oh ngono. Mbak Lita lho. Nggih. Nur Maulita. Asmanipun komplitipun? Silva Nur Maulita. Oh Silva. Nggih. Waduh, celukane napa? Fa, Nur apa Lita apa Sil? Nah. Lita. Oh, siler. Oh, siler ki nggih ngelet kaca kuwi kaya ngawur kaya. Mbak Lita. Dalu menika tasakuranipun Mbah Haji Kamto. Sampun kasembatan alhamdulillah nampa sampur, nampa berkah pinilih warga masyarakat malih nggone nderek rikala semana ya kuwi kena diarani pilihan DPR. Sampun lenggah malih wonten DPRD Kabupaten Kediri. DPR niku napa Cahayu? DPR. Nah, Dewan Perwakilan Rakyat. Ya Allah. DPR karo LDR ora padha lho ya. Nek LDR layang donga ora duwe. Restu kok ya. Utawa langgeng dayaning Rasa. rokok. Rokok langgeng maksudnya. Dalu menika muga-muga berkah selalu, panjang umur Mbah Amin. Kamto. Amin. Sehat selalu, Rezeki bagas kathah waras barokah. waris. Amin. Wong panjenenganipun menika pancen kena diarani obah sak obah musik sak musik iki sarwa nganggo Napa? tetimbangan kanthi becik. Nggih. Nek biyen nalika isih rada muda kae panjenenganipun menika upama gelar wayang kulit tokohe Bratasena. Lho, ning gandeng sakmenika panjenenganipun sampun kena diarani sampun mulat sarira angrasa wani. Kula menika pun sepuh, Mas. Kula tak kepengin Semar. Lho, tokohe Semar. Mula ning kene ya dibangun patung Semar ning kono. Oh, ngono. Nembang ya, Nduk? Nggih. Panjenengan badhe nembang apa puisi apa joget apa push up apa senam? Nggih nembang no. Oh, nembang. Nembang niku napa to Cahayu? Nyanyi. Nyanyi niku pripun? Singing. Singing. Oh, ulek diwalik elek lho. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris dong. Bahasa nggih. Inggris bisa nggih panjenengan? Nggih. Oh, nek lagu bahasa Inggrisnya? Lagu song. Song. Lek upamane topi? Topi. Heeh.
Topi saya bunda. Apa ya? Kok lali aku kan? Topi niku teh. Oh nggih, teh. Teh. Kuwi dasi ding dasi. Mas aku kelingan lho iki rumah aku kuwi dasi ding dasi nek topi iki bahasa Inggrise apa? Hat. Wis heeh ya wis ngono kuwi lah pokoke. Nah, bahasa Inggrise bene. Iya, dalu menika kula tak pengen sampean bawa. Napa pelok mawon manut panjenengan. Nananeno neno nanonanino nano nano. Lah kok kuwi dudu napa manut panjenengan pangkurinasa kena pangkur biasa kena dandang gula ya apik. Nggih. Rinoso mawon, pangkur rinoso. Nggih, ri wis ngarani linuwe rasa kang linuwe. Cocok nggih? Cocok. Ya, bawa. Ya. Rina sayaka rasa ya awake dhewe bar play to. Wayang anak bar play itu anak-anak kaya Rendra karo Wisnu mulih ngulon. Heeh, dadi Pak B iki teko sing ngendang lho, sing ngendang teko dok iki langsung senggake ora penak. Weh, iki engko perange tuwek-tuwekan lho, Reng. Tuwek-tuwekan beae aku sik enom, Bro. Aku yo ngawur e rumah aku. Aku yang ngilu e kacane sungkan kok mergo aku awet enom. Terus ke lah kok senggake kok weh perange tuwek-tuwekan lho iki engko. Masane iki lho. Panjen wong lanang karo wong wedok ki beda kok. Nek Pak B Mas Badrus ngono sing lanang lek senggak kan ngono. Bareng Mbak Sendur teko ki malah tiba kuwalik. Salaman karo aku ngene tangan iki. Lho kula kok pun tuwek. Ora kok ya. Kabeh bergas kok ya. Mbak Sendur tangger teko ki ora udan bareng nggo mantel jan. Asik sekolah napa kuliah apa wis ndek putu? Kuliah oh. Kuliah. Kok putu. Ya esuk kan yo cita-citane pengen duwe putu ya. Sok tapi nek wis tuwa. Pun kagungan pacar napa dereng? Lho kok sing nyauri? kok bukis? Bu Engkis ki pancen ngono kuwi ya Bu Engkis ki. Sanggu. Krisnia. Terus ke batine pemusik sing tuwek-tuwek iki aku mbiyen yo tau. Rasaku. Musik tuwek dhewe malah heru kok. Heru. Ya. Kapan sumanding? Kapan sumanding? Panjenengan ini ya perlu skill kok. Ya, keterampilan nyuwara ki penting. Enek mbiyen ki sinden keterampilanane nyuwara kurang. Kapan sumanding sisihmu? Lho kuwi nembang po ambulan aku ya ngono. Ha iya, sapa eleh sapa nenek ora dulure Mbadek. Sapa kuwi? Terus ke Ratriri Noso Rino
Isuk tegane kambil ijo ya Yung. Heeh, bejane sing duwe tegan. Oh ngono. Sing duwe bojo ya. Yen wis rino enggal ratri kang iki suarane kok persis sing arep tak parani karo cah-cah sesuk to. Sinten? Sak obah polahe. Anu sapa Yu Darni? Darni Ngadirejo. Terus ke mong sliramu Tano liya tak tresnani. sapa iki? Agus mesam dudu kowe Gus kaya apa bate jan rumasaku upama iki kena balik ana ngenteni ana meneh ya kuwi sewindu kira-kira sing tindho manut panjenengan. Sewindu. Wah, oke cocok regane ndok. Neno ya kok kono. Bundelono Cahayu nadyan kang weruh nanging aku tansah ngrati. aja mali ya mesem ukur-ukur celekut ana longso tanggap kagem Mbah Haji Kamto sehat selalu nggih Mbah mboten supen warga masyarakat Jaya kemawon Gus Ausop kabeh mau kapurbo ingkang kawasa aku datan jamu gunku nunggu sewindu pindho mutiara tak simpen sajroning kalbu aku datang kelu senadyan ke bebendu amung sira cumandha aning jajalan tolku dan tak wong tresna ki manggone lucu-lucu ya tresna ki manggone ning jantung ning kolbu ya digoleki angel nek ora dibiyak terus sapa arep biyak jantung ya terus Pilanono yo nadya ambuka rasa bayo iki sing tak enteni wong ayu rasa apa tresna bayo ngono lah yo bisa mangke bagya coba asane kumrembah ukur-ukur wong ayu aja lali disungging esem sing nguji Pak gawe seng-semai penggali sing padha hamriksani luburipun mapan wonten ing daya Tirta Pinangun Patian Rawa Nganjuk lho lah
kok soget-geti kancane. Piye? Konteni ning endi? Hati Bundelono nduk. Ana longso. Tangga. Lolo lalo lalo. Cakra Budaya Indonesia. Wasamindu kaya mutiara bebendu ana ngendi Cahayu matur sembah nuwun pinarak rumiyin. Sapa iki? Mbak Lita. Nyatane ABG. Ya. Panjen mula terima kasih berkibari budaya ki akeh para seniman-seniman muda sing sukses ya Yung. Heeh. Ki mau Mbak Nur Maulita ngaturi tetembangan. Menika nyuwun pangapunten badhe nyuwun lagu Podang Kuning kalian Memanik. Nggih. Dari Bolo Sewu Nganjuk. Juga terima kasih malam hari ini Gus Muhammad Muhibin jadi calon bupati ugi rawuh. Matur sembah nuwun rawuhipun, tepuk tangan buat penjaripun. Juga Gus Ausop muga-muga sukses bisa kasembatan mengemban amanah masyarakat kanthi becik lugripun wonten wewengkon Kabupaten Nganjuk. Nggih, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan Gus Muhammad Muhibin kalian penjaripun ingkang minulya nggih menika Mas Ausop. Tapi iki njajal ana Mbak Krisnia, ana meneh Mbak Ika tak barengke wong loro iki. Ya. Tak goleke cara anune sepote tembange sing apik mawon. Ora nuni neno enggak. Nuni iki apa ya? Tapi del kae mulo. Jenenge ngundha layangan. Dadi diibaratke wong loro ki layangan. Mbak Ika menika plembangan. Dadi plembangan iki cilik ora enek buntute. Cilik. Nek Mbak Krisnia menika ulan-ulan. Dadi buntute dawa enek sungute loro. Ya. Lek nesu sing lanang disungut. Kaya kupulan satelit. Intake nduk.
Iki pancen sengaja tak jumenenge presiden sing isih lenggah wonten kursi SMP. Nanti biyen tapi biyen. Mbak Ika Antonia nggih? Nggih. Kali Mbak Krisnia. Wah, dalu menika wonten Nganjuk pripun? Nggih. Seneng? Seneng. Apa sing disenengi? Semangat niki penontonnya kuwatah. Oh, alhamdulillah kene iki piantun budaya kok. Nggih. Kene iki nek Nganjuk, wewengkon Nganjuk iki rumahku lho mbiyen. Nah, aku pendak sowan Nganjuk kan mesti ora nggo musik. Nggih. Panjen kalanganane wayang kulit nyel. Ning alhamdulillah dalu menika kanca-kanca musik tetep katut. Iya. Panjen dawuh saka Mbah Kamto, pemusik kedah nderek Mas Budi mesake. Mesake nek disawang nek ya do kuru-kuru to. Aku lah udah danda iki pirang dina ra petuk ya malah itu kaya genter iki. Malah cilik do. Ora danda kowe iki ya. Ayo, dandang. Lah terus bareng Nita kok malih dhuwur. Lho kae mung anu endah to kaya. Ana pundutane walah kaya ruruwa kaya. Ditungake Mbah Haji Kamto sukses selalu, sehat selalu, panjang umur. Juga sugeng rawuh Bapak Muhammad Muhibin, Bapak Cabub atau calon bupati. Mugi Pak Ausop. Sugeng dalu, Pak. Weh. Sinden iki rumahku nyelot suwi kok nyelot tombong. Lho, ngeten iki ketok lek nganu napa ayem. Ayem nggih. Nggih, ayem. Ayem. Nggih, ayem to, Mas. Nggih. Iki Krisniani tau ditimbangi timbangane rusak kok langsungan. Lho niku saking Majlek ngetoke Aji Bandung Bondowoso. ora lah Mas, Masan. Nganu napa niki kembarane Lintang, Jawa. Oh ngaten. Lintang sing wis dikompresor. Mas, lek niki kan lintang to. Heeh. Nggih, lek kura lontong. Lah niku linting, lintingan. Ya mesakne, dhek amen disumet cah-cah. Ya, nembang ana pundutanipun memanik kalian podang kuning sing ndi, Nduk? Siji antarane pirang-pirang nika kala wau. Memanik nggih. Nggih. Mung siramu, ngoten nggih. Ya Mbak Ika Antonia, sing kono. Ninu nanu, nunu ninu, ninu nanu. Wah, jan. Yo. Mung sliramu kang dadi manik engkal. Menika saking Bolo Sewu Nganjuk. Bendarno. Sing dalu wong bagus. Kangkatan malela. Oh, Telingmu iya. sa eleh. Eleh. Senadyan nada. Titik-titik kerok-kerok ngono kok ya. Tansah sumendhe. Status sing penting awak ra penak. Aku mung tansah ngenteni. Iya. Tetes sing tresno. Nang satuhu dadi tetalin. Kang satuhu dadi tetaline wong ayu. Nada rasaku tansah terbuka. Oe, oe, oh. Buat Gus Muhammad Muhibin, juga Gus Ausop, muga dadi memanik ing ati warga masyarakat Nganjuk. Mbak Kamto. Heeh. Lilanono Jagat mring sliramu tansah kandhente kaya mimin tono oe medhit wong ayu. Asmara ombak ing
slow, tak bagus. Ono ikan Antoni, ono Krisnia Barwati. Yo yo yo. Lo. Buat Pak Kades, Pak Priyo. Ya. Dadi taline hatiku kan tansah hanandang kasmara. oe oe undake nduk kaya kapan nduk wah istimiwir medhek sahayu. Nono caket mring sliramu tansah kuning rinteng kaya ini kelop-kelop putih-putih saka etan. Apa? Terima kasih panitia. Anteping tresno